mitring rat anglangut ragil kuning hangu padi membaning panci asmara kang membo dadi wong tani sang dyah ayu wis kasmaran kang nenggo tegalan sabin buka celuk iki jumeneng kene wis mawur sang panci si antet kang nami anangga tegalan pindang pisan ragil kuning ngerti katan ngerti mulane nyotangmu si enet kang lagi nunggu saya interupsi sik, santai sik, napa melih? Mohon perhatian, mobil rombongan besan dengan nomor polisi B1830 FYX Avanza Silver, lampunya nyala terus. Maju kene lho. iya Kuwi ragil kuning kuwi ra Jawa. Ya oke kok sik sabar jatahku bindeng ya bindeng. ragil kuning Amerika Ya. Dijengglengke. Wet. Napa wong ayu pengak. Kurang bindeng. Piye wong ayu? sing bindeng kurang pilek kowe ngombe esek sing oke Baleni Rik. Gendeng mbahmu kuwi bindeng kok gendeng iki lho. sing nandur nandur apa iki Pak Piye wong ayu piye? terak ya terong sik terak Piye? bucil kowe sapa ante Drandu jleng. Lah baleni sing ngendang iki. Baleni antet yo. bola-bali kok entek tae to Mas Ngak mau wong ayu. Tenong geni-geni ngene. iya oke Nah. Wet. Piye wong ayu. Pengak terus wong ayu. iya wong ayu kono Piye? kono Wong ayu. wong ayu iya Nek nunguk nek. kono Piye wong ayu piye? matane Enak apa wong ayu? sing nandur apa ya jengkol Ah. wangi Ah. kowe sapa Untuk keluarga besar yang mau foto Weh. dipersilakan. Wong ayu. Nandur apa? Nak ngono apa? ngene wong ayu apa wong asu Ayu. Nak ngono apa? sing nandur Untuk keluarga besar jengkol. besan yang mau foto bareng dipersilahkan. Tas itu wis Ya, Nak nur. Lah. Piye enggak makne piye? aku hilang gairah Mas Mas Titik ora. Keluarga besar Pondok Labu iki. ya Pangkalan Jati. wis gak iso iki gone gak iso Mas Lagu selanjutnya. ayo no Ing nak nur aku ya wo ya. Anak ape ya wo ya. Ing nak nur aku ya wo ya. Anak ape ya wo ya. Anak iki ya.
nhọ đi. Nhọ li. Cho li lắm. Y chột. Y nhọ đi, ngon ngạc nhu. Ngọt nhỏ đi. Aku risih. Nak yang kuning. I joli, Oh, joli. Aku rumahku beda. Yang kuning ngomongin mau nyok. Aduh, ngayu. Lihat, wet. Piye mau ngayu. Kleru. Enti teh rada nganu, mripate. Kleru. Anak apa mau ngayu. Sing nandur. Plikku. Peliku. Bucel-bucel. Peliku kuda. Ipel-ipel. Peliku beli. Bucel-bucel. Kuda. Ipel-ipel. Beli. Cilik-cilik. Cilik. Kowe sapa hati. Nih. Iki mau nak kon meliku. Mliku. Nilik. Nggih. Meliku. Wih, Ana semute. meliku anaknya mune. Iya. Oke. Meliku anak semutnya oke. Ya, coba gini. Mliku. Meliku. Anak. Nyamuk nih. Nih. Nak bisa loh. Jarak, Mas. Meliku kan. Ono nyamuk nih. Iya. Oke. Nah, ipel-ipel. Nih malah. Bucel-bucel. Nabi ta? Oh nak muda. Lah iya, bucel-bucel ipel-ipel. Ui meliku buya woyo. Me anak apek woyo. Ui meliku buya woyo. Me anak apek woyo. Angel ijo li. Ngelem pon. Me ngelem meliku. Ngelem. Malah korban untung. Apa? Pakaian kuning. Mek takok terus mau nerong. Iya. Ekol. Iya. Ekol meliku. Mliku? Ngelem. Ngelem ya nih? Kira-kira. Ngelem. Kira-kira. Ngelem meliku gak? Iya, gelem. Gelem. Nyelek gak apa-apa? Ya. Meliku. Nyelek. Gak apa-apa. Oke, baik. Heeh. Perawanku enak oke. Hah? Perawanku oke. Ini. Kae. Ngelem meliku mana? Meliku nyelek ngelem. Bucil. Iki sing nanggap iki anu seket sik. Oh alah. Omah. Iki sing njaluk entit kok ya. Sing nyaluk ning omah. Oh kono. Meliku muncul gak apa-apa. Gak apa-apa. Ning duwe. Iya. Nah, takon omong nih. Sing penting Ragil kuning watuk. sing Ragil kuningnya watuk. sing penting. Ya, beli kuning iso kanggo. Iya. Iso ngwareke wetengku. Hah? Beli kuning. Iso mlebu weteng no. Iso. Oh, jadi bang. Iya. Apa nih? Ragil. Apa mana? Takon apa nih? Duran berang-berang. Ngomong apa? Ngomong apa? Kuwi wae aku. Wes, tak gelem liyane aku. Lah, Bang, beli beng. Wes ra duwe apa-apa. Limon. Ora. Limon. Ora. Limon iki Enak terong. Hah? Arep bliku. Beliku gelem. Oke. Entek nih. Entekne. Ya kuwi lho. Sindane pekok. Nik. Gosek to ya. Ragil kuningnya mumet. Kuwak kono lho. Mik koyoke. Heeh. Halo, tas. Ayo, ragil kuning. Nek nyoker. Apa nih? Apa beli
angin kuning. Aku ki gak apal. Oh, angin kuning. Oh. Mantit mama. Ma. Aku mah. Pelingku. Bucel. Cili. Mana nyuwe? Pelipel. Keh aku keh. Loh, angin kuning. Nyilik nyok men, pelingku. Mungkin lo pen, mending nyuwe. Aku mah. Wes nek kono sapa? Aku mah dicedhaki kowe. Nyek nyuwe Pak Dat darurat. Piye? Ngurai. Ayo ndang ditutup. Hah? Lagu selanjutnya. Si entet atine rumangsa diete nubruk sang putri diedani kena condro gati babar dati dian panci ya bali sukoreno sak negari. Yajeng Sekartaji garwanipun ingsun wong ayu. Sak tenane sintet mau kipun Kakang Panji Asmara bangun wong ayu. Ya niki ki patihku Sekartaji. Sing bangun iki sing ngenti Kang Iki Mas. sing sugih iki. Sak ngerti ku jenengan ki cek Kadang aku ki- lungguh ning kene. Hah? Ra iso ngadeg. Iso mau. Lah sakmene lho, sak meter kotor ki lho. Lagu selanjutnya. Wes ya Mas. Jane sing peko Soale- aku apa kowe? Iki matur panglipur kagem para lenggah, para Lah, tamu iya. kang satu kinurmatan. Iya. Pak Parjo nggih pun rawuh, keluarga besar Rali Pusat. Kang Mas Panji, Oh, can you speak English? I Satayub sinarengan kadang-kadang Semar Mulya campur sari. Seni guyung alkalin audio semodang Strapoto. Ugi Ambon Jensen Indonesia Masuk Roso. Lo la Seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa
Mas Tri, Mas Tresno. Sing sugeng sik wis urung iki, Bu. Seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelong saben dina sing tak rasa rina Mas Suroso. Oh, Ani, Dos, Payadi. Oh, Lu, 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 lu. Payadi. lara tenan atiku nelong sokateku Payadi, Payadi. saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok piloro dibablaske aja dipleroki permintaan Bu Hendrik nanti mau piyayine lagi nang kono kae. Ayo rene joget kene Bu. Payadi, Payadi. Tengah ayo rene tengah. Ora
rondo kempling dulu.